pro maberso saking sakadeng iwen ingkang gesang ing alam ing alam utawi truwo dados salah setunggaling iwen ingkang saketipun budidayaken saweneh warga ingkang ing alam drembombok ing sengkeran inggih menika warga saking dusun mindi kalurahan Sukoharjo kapanewon ngaklik Sleman ciri minunggan peksi truwo utawi drembombok inggih menika werni ulu cemeng kelawu Batani pun ngncek tigang dasanan kali sentimeter, kan ciri mirungungan sanesipun, ing gulu lan dadanipun wonten werni petak, sawtawis ing anda buntutipun kadah werni abrit karat. Peksi menika padatanipun kesang ing pesabinan payau menopot ini ing hamparan tetuan suket ingkang wiar. Pakan utami drembombo inggih menika serangga, wiji- wijian, cacing sarto keong alit ananging menawitipun ingah ugi sagetipun sukani pakan arupipur. rijji sikilipun panjang, mertandaken bilih peksi menika gesang ing lalatan ingkang kathah toyo. Iwan menika sage dipun takaraken ananging kedatipun tamalaken susuh menopot ini kandang ingkang pas lan sekeca kanggeh gesangipun. Induan peksi meiko saged nigan sekawan inggo sangang iji sawetawis anremipun kalih dosa tinten. Boten namung dipuntatoosaen iwan klangenan ananging peksi truwa utawi ruak-ruak menika ugi saged konsumsi.